Menjeng, Mas Menjeng, oh enek kene. Enek lho. Oh iya bener enggak ketutupan ya. Nggih. Wis pindah mungkin buat kalian jenengan nggih to. Mas Menjeng mana Mas Menjeng? Mas Menjeng info masih. Mari kita sambut but but Mas Jeng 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 jenge penak sambute ini apa eko kok kleru eko mu sama. Kita sambut bet kompet kita sambut sam ngono kan penak Tresno ya Mas. Hah? Tresno Mas Sam Tresno jenenge. Oh. Nggih ada Tondo. Mas Menjeng Kimboa imponen Mas sing tenang Mas tiga WP nak Mas support ayo Mas Menjeng cepetan ayo sing poe nak tur gayeng dek dang sasek Mas Yusa Priyo Mangkono Muda kita satu tanda Menjeng Kimboa Mas Menjeng ini yang ngerti tau apa sih wajahnya melek gitu tau labe awet kuah jadi ini wongnya terkenal yang nganu apa sih masa tau sing ngerti tau jadi wong ya kan itu rasa-rasan tau orang kita tau Mbok malek mburi kono. Bocahnya kurus ngono to. Kayak cah tipes ngono ya. Ken iken. Ih, kok mbok etrek-etrek tadi. Ih. Sugeng siang Mas Menjeng. Sore niki wau sampune. Asine iki siang berhubung mendung tadi sore. Kadarene Mas Menjeng. Nggih. Ih. Ini mbok sing tenang, sing sabar. Ora iso sabar. Jenenge Menjeng. Menjeng Kim Hoa. Oh. Jeneng Kim Hoa iki padahal iki jeneng Cina. Padahal praupanmu ki ora kaya Cina lho, Mas. Lah terus kaya apa? Kaya Jawane apa kok dijenengne Kim Hoa iki? Ya Cina, aku asline biyen iki Cina. Masa? Biyen bisa sedina dijenengi obong aku. Akhirnya ireng ini lagi. Alah, jadi salah kedaden itu. Ya ora kedaden. Ini nyata dia. Tapi manis kok gak. Manis piye wajahnya penuh dengan merah-merah kok. Ngono kuwi lho. Tak dendi. Dikondi manis. Oh ya manis banget loh. Disule ilang. Disule ilang sitok lho. Ora apa-apa ning ganteng kok Mas Menjeng ki asine. Ket. Hah? Katoke anyar. Hah? Apa? Apa? Ketok anyar. Golek gunung. Walah, rembonge anyar. Katoke anyar. Walah, ya Allah, pira ngono kuwi regane? Oh iya anyar. Opone kuwi sing anyar kok buka. Lho. Masuk. Opo? Sing tenang, tolong untuk anggota kru jangan ikut-ikutan ya. Untuk Bapak tim keamanan tolong Pak langsung ditangkap aja. Dibawa masuk. Kalau enggak bisa suruh bayar ganti biaya. Setuju? Urung-urung kok kayak ganti biaya tanggapan setuju? Kalau tidak mau hukuman 10 tahun penjara. Ya. Bisa tertib? Tolong tertib jangan sampai membuat gaduh lagi ya.
membuat gaduh lagi, langsung kita tangkap, kita suruh ganti biaya sebesar 10 juta ya, langsung. Lanjut. Lanjut, Mang. Terima kasih. Ayo Mas, sing rukun sing guyub. Aja kaya ngono kuwi ta, Bi. Budal ning omah iki mengi pamite piye ndelok jaranan apa budal gelut. Tapi lek ora tawurane ora nyeni. Ya aja kaya ngono kae. Kok malah mbok dong iki ta. Alah. Dadet lho kok. Ngono kuwi lah. Olahraga ya olahraga ning nggoke gak ning kene iki. Aku njajal tamu kan. Tak omongne Bu Pos lagi. Beh niki kan brutal, Mbah. Sapa mbok ngene sapa? Bu Pos salah kok meneh Bu Pos salah. Bapak salah. Ayo Mas Menjeng. Saiki sampean kan biasanya kucingan ya lho. Saiki sampean gandong sapa ora? Apa aku sing gandong sampean ngucing? Ayo ayo. No. Gandongane digendongane. Polahmu lho, Bu. Ya Allah. Dan cepet gawe. Ngomong katokan bok. Alah katokan ya urusan. Jadah. Semangat ya semangat ning di kontrol. Iki sing dadi aku jarak kucingan ngono ya. Biasanya ngono ta? Kucingane di jalan. Kok sek? Gunungan sih. Empuk bakpo. Wes genah kayu atosi. Wes ngene kan iki sing kowe enak, aku tak sing ganong. Heeh. Kowe sing ngedek tapi sing los. Iso ya? Bih, bih. Aung ki muwat. Oh iya ta. Cepet. Yo sing tenang. Ya Allah. Bocah ora kok tenang-tenang e blas. Ya, papane Mas. Dede. Ya. Raine wong e untal-untalan. Ayo Mas, iki ana niken ben golong. Aku tak sing nyadrek aku. Tepuk tangan bos Mas, medek iki wah. Ai. No. Brutal kok. Oke. Tarik, iso ngudani penggalane ya. Wah, kaya putra. Nggih. Oh.
Model ini kan kaya ngono ya Allah bar wangen apa cah iki biasane gak kaya ngene iki ya Nek ya Mas ya Nek piye wis to wis mbok keplak-keplek ning ngono kok iso Domongnya aku iki lek nyadhe iki ora iso lek dikongkon sing apik iki kok, ih, piye jane